miber perkencong ngaru doyong di negara wong. Sapa sing gawe Prabu Kalapracana? Nggonmu kepengin dhaup kelawan Bathari Supraba padha karo nerak pacak nerajang angger. Sifat buta ora kena dhaup kelawan widodari. Mula aja ngimpi ing wancit bedhug tengahing wengi. Mbok nganti kukuting jaman gegayuhan ora bakal kelakon Kalapracana.
Wahyut Sang Yasendragara rupa mangeses kadyanggit pangsem pakaprapa silo kaplesan satu lumayu mangungsi kagyat kagodo kang jogo-jogo latalah Hong titi yuang kololudro mas patik rojo dewaku patis kibu kula wonten timbalan ngadhawuh sinuwun anggonku kepengin nglamar Bathari Supraba ora ateges aku milik kasulistyaning warna iki mung kanggo pancatan lan golek jalaran anggonku bakal nelokake para dewa lan nguasani Kahyangan Suralaya teh yen Kahyangan Suralaya wis ndak regem ana ing tanganku panjenengane ingsun dadi ratu Kuncara ora ana sing iso madani teh usana bisa gawe abang ijone lelakon interupsi sinuwun interupsi loh panjenengan sinuwun kok kepengin nguasani jagat Triloka menika ateges legan golek momongan apa palenono ucapmu sepisan maneh kok menika ateges legan golek momongan kowe gari gelem nindakake apa ora kok yen kowe nganti batal saka dawuhku apa arep tak rengser kalungguhanmu kok wis Kang manut wae Kang manut timbang dilengser lho Kang kalungguhanmu oh inggih sendika ngestaken dawuh sinuwun kasinggihan dawuh sinuwun lajeng pakaryan menapa ingkang kedah kula tindakaken jeneng sira minangka lengen tengene ratu krikna wadya bala giling wesi sak cukupe jaluken sepisan maneh Bathari Supraba yen dewa ora ngulungake Kahyangan gawe sungsang hawana balik sendika ngestaken dawuh sinuwun sekedap mak kula ajeng matur bose sekarang kan baru gencar-gencarnya program efisiensi apa harus mengerahkan semua prajurit untuk budal ke Kahyangan Suralaya sinuwun lung kowe iki cah cilik apa mudeng program efisiensi anggaran kuwi apa to efisiensi kuwi dienggo ngurangi anggaran sing ora penting-penting nanging yen nggo urusan negara nggo urusan pertahanan negara kuwi ya ora ana sing jenenge efisiensi ngono lho Lung oh ngono to Kang hooh apa maneh kanggo nguri-nguri budaya mosok ya arep diefisiensi to Lung oh
ngono to Kang. Heeh. Wis, Togok belung ora usah kakean crita. Mara gage krikna adya bala budhal ning kayangan Suralaya. Lajeng benjang menapa kula kedah bidhal. Saiki ngenteni apa, besok ngenteni apa? Budhal dina iki. Puta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksasara Maruta Bawana Pana Maragana budhaling prawadya ngiling wesi kaya gegambuhan candrane kapyarsa swaranipun lerombae maju
Hei, ho. Oh, ho, hoi. Ala. Ho, ho. Ho. Hei. Ho. Oh. What? Hey! Push. Oh, hey. Oh, hey. Oh, Oh, ha. Yo, ora arek kayangan Suralaya. Dewa, maju sekiwang dadi tandinganmu. Ho, ho, ho. Yo.
mawur urahan tengarane ngajuri kung maguru kangsa tata kaya butula panjiting turong westi rekata ingkang bocol ayu hum ilahing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng ulun waspadakake kaya sekipu kang munggah ana ing kayangan Suralaya. Ana wigati apa sekipu? Kula dipun utus Gusti kula Prabu Kala Pracona supados boyong Bathari Supraba saking kayangan Suralaya. Keparat buta randhe isin. Wis cetha lamun topang lamare ratu Gustimu ditampik gene kowe wani pengen kemboyong Bathari Supraba. Buh Raidep Sekipura bakal balien durung boyong Bathari Supraba. Yen kena ndak iman mara gagi wurungna sedyamu wae Sekibu. Pancen ra kena digawe becik yo. Yen dewa ora ngulungake Bathari Supraba, kayangan bakal tak gawe sungsang bawana balik. Ayo maju ke para ngaso. Sigra kala kang tumingan katampu samya medali. Ler tate dileting kodo Dayo agung manguncang dete ayo awas. Wah, makat. Wah. Hei. Yo, maju para dewa. Awas. Boy, cabut. Ya, yo, maju we. Yo, wow, parah. Aduh, yo, maju ke porong asuh. Sapato, aduh, tanda,
Wah. Pramatya aja takon dosa. Yo. Perkencong Marudayong nata bata nang dhuwur buku Pak Haryanto pancen idolaku. Kok nganti kaya mangkene bubrahe kayangan Suralaya. Ora ana kang bisa merantasi kamurkane Patih Sekipulan wadya balane. Kamangka para dewa pun padha kendhang kapracondhang. Dewa, tutupen lawang seloma tangkep ulun kang bakal golek jedi.
Slomat tangkep ditutup. Dewa. Taunana Windanana sakupi sekip ora bakal balian durung boyong Batari Supraba. Woi. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhang tis desunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita kareng yuan ing putyandira sang Dwijawara brengeng Hirer swaraning batu pronto manung sung sarining sore-sore padang bulan ayo kanca pada dolanan rame-rame gagah-gajekan kae-kae ragulane yen disawah kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore asale saka telon motong ngantuk iku tambane apa alah-alah getuk asale saka telon yen ra petuk hatine rada gelap aja ngono maneh aja ngono kata janji aku bakal gelap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kok durung semangat to Kang padahal jek esuk lho iki. Apa senengke durung metu to iki? Ayo dibaleni meneh sing semangat, jawab salam kok ora semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ngono lho Kang. Oh, bener. Kembang melati dirunce-runce, warga desa Jati pancen oye. Tuku melati karo tuku bayem. Warga desa Jati muga-muga guyub rukun adem ayem. Tuku melati ning toko bangunan. Apa? Yo enek ning melati kok ning toko bangunan. Wah, alhamdulillah yo Dik. Bungah tenan rasane awake dhewe iso pentas ana ing tlatah desa Jati kene. Heeh ya Kang Jati Jaten Karanganyar, heeh bener.
wis iso nuhoni dawuhe pepundhene awake dhewe yaiku Bapak Haryanto lan Ibu Dewi Chandra. Ibu Eni kok Ibu Dewi. Wah iki piye to, Kang? Lah, awake dhewe iki kok iso tekan kene iki critane piye to, Kang? Critane piye? Ngene lho, Dik. Udakara 2 minggu kepungkur yen ora seminggu kepungkur. Bengi-bengi kae kok HP ku muni, mak klunting-klunting ngono. Oh, mak klunting-klunting Kang. Heeh. Jebule tak buka aku dhewean karo Pak Haryanto. Pak Haryanto Kang. Heeh. Assalamualaikum Mas Gibran. Dalu tanggal 29 nopo selo didhawuhi kon pentas ana ing tlatah ngono lho Dik. Oh ngono Kang. Heeh. Wo ya langsung tak jawab. Waalaikumsalam Pak Haryanto. Niki selo. Oh selo. Heeh, selo no lah wong kene iki dalang selo. Oh dalang selo to Kang. Heeh. Terus ya alhamdulillah awake dhewe dina iki bengi iki iso kasembadan pentas ana ing tlatah Jati kene. Ngono to Kang. Heeh. Wis awake dhewe ya ora lali kudu matur nuwun kalih Pak Haryanto, Pak Lurah Jati lan Ibu Eni Chandrawati. Ibu Eni Chandrawati Kang. Heeh. Selaku anggota DPR Kabupaten Karanganyar dari fraksi PDIP. Oh ngono Kang. Heeh. Yen ora lali ya awake dhewe kudu matur nuwun ana ing Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Jawa Tengah. Oh ngono ya Dik. Heeh. Iki ya kepareng rawuh para tamu undangan. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati Karanganyar. Oh, Dik. Pak Haji Sumanto, Ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah. Oh ngono, heeh. Tur iki mau ya ana krawuhan Pak Camat Jaten. Kepala Desa Sekaranganyar. Oh ngono Kang. Heeh. Pengurus pemimpin anak cabang. Pengurus ranting PDI Perjuangan saka Jawa Tengah, saka Jaten. Oh ngono Kang. Heeh. Wis iki aja kakean gegojekan to iki lho dipersani karo para-para lho Dik. Oh ngono ya Kang. Heeh. Wis. Ayo nggo ngregengke swasana ben swasane tambah gayeng. Diaturke lagon pepiling karyane Ki Haji Anom Surata ya Dik. Heeh Kang Kyai Haji Anom Surata. Monggo kanca-kanca pepiling dados.
jangkepe rayakan ini tambah selasunae sesembrana ku perintah agama kelingono ning donya wong sedherek sakurang telakan rasa sing kuwasa yen keserep besok kasuwarga. Wah, tepuk tangan buat pengrawit pada malam hari ini. Wah, ya Kang karawitane kompak, apik ya Kang. Tur bengi iki awake dhewe ya ana sound system Chandra Dewi dan live streaminge. Oh ngono to Kang. Kuwi kagungane Pak Lurah Haryanto lho, Dik. Oh ya Kang. Wis pokoke nek babakan sound system kuwi ora perlu diragukan maneh. Son Chandra Dewi iki jos gandem marem tur wah apik tenan Dik. Oh ngono ya Kang. Pak Haryanto karo Bu niki piyaine top tenan lho Dik. Oh iya jelas no Kang. Piyaine top tenan. Pak Haryanto wis dadi lurah wis beberapa tahun, beberapa periode lho Kang. Yen ora piyaine ebyat, piyaine top lah ya ora mungkin ngono kuwi to Kang. Oh iya Dik. Bu Eni wis dadi DPRD Karanganyar. Wis beberapa periode iki lho Dik ya Dik. Oh iya jelas kok. Kuwi ya membuktikan yen Bu Eni iki tiyange ning masyarakat mengayomi, elok tenan ya Dik. Ngono. Kang bener. Bu Eni iki yen ning Karangasem desane awake dhewe iki ana acara ku ya mesti disengkuyung lho Dik. Oh ngono ya Kang. Ora lali didokake meneh. Muga-muga desa Jati kene gemah ripah loh jinawi. Yen desa Jati wayangan meneh, muga-muga desane desane tentrem raharja ya Dik. Oh berarti sok ben nek wayangan melih setuju mboten Bapak Ibu? Oh setuju toh. Mengko sok ben yen wayange dalange Mas Canggih karo Mas Gibran mengko tak dongake meneh. Oh ngono. Ya Dik. Ki, kowe ngerti ora? Artine Pak Haryanto. Haryanto Kang. Pak Haryanto. Apa kuwi Kang? Hari-harinya didedikasikan untuk mengabdi kepada masyarakat. Yan melayani masyarakat dengan sepenuh hati. Wah, ayo Kang bener. Terus sing terakhir tokoh yang dicintai oleh masyarakat Karanganyar dan sekitarnya. Tepuk tangan buat Pak Haryanto. Lah nek Bu Eni apa Dik iso ora? Bu Eni ya Kang. Sik. Nah ngene wae Kang. Bu Eni diartekke sok mben meneh yen wayangan ning desa Jati ngono madhuk ora to Kang? Ya, kaya bener kuwi. Dadi sok mben yen wayang ning desa Jati meneh ngartekke Bu Eni Chandra Dewi, Chandrawati. Ngono ya, Wis rasa suwe-suwe Dik, rasa suwe-suwe. Mengko yen pengen suwe ya nanggapo dhewe. Ngono ya Kang, Wis pun matur nuwun sampun diparingi wektu. Bar
bar iki isih ana dalang Mas Canggih SSN Emsos Emsos Kang Hooh. Sing wingi sing wau awan wau lagi wae wisuda ngono Kang Hooh. Tur bar iki ana bintang tamu sing lucu yaiku Mas Uncek ngono ya Kang Hooh. Mengko yen ora ditonton sampai rampung ayo gelo ngono to Kang Hooh wis. Ayo nutuk lakon ya Dik. Heeh Kang nutuke lakon slaket dawa-dawa. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lera kincang ngalih risang maweh gandrung pating sun tumiling anguladi kencong Bapak Pongwaru Doyong. Kula Perkudara lan Arimbi ulun Bathara Narada kang praptana ing Pringgondani kene. Sakrawuhe Narada dewaku bektiku katur. Bekti kula katur pekulun. Yoh. Ya kula wis ndak tampa kula. Rawuh mono ing Pringgondani gawe kaget ing atiku. Ana wigati apa pegulun? Ngene ya Ngger. Kayangan Suralaya wektu dina iki lagi peteng dedet lelimengan candrane. Merga ana ruhara gedhe yaiku pangamuke ratu buta saka nggiling wesi. Prabu Kalapracana lan wadya balane. Wah, banjur karepe dewa kepiye? Menter dawe adi guru. Padange kayangan Suralaya ora liya mung merga atmajamu si Jabang Tetuka. Mula wiwit dina iki anakmu bakal tak kanthi menyang kayangan, tak dadekne jagone dewa. Coco muntap lir kinetap duka yaya sinebi. Coco kang mawi ngowengis wah mengko dhisik apa dewate carine dewa linuwih pinunjul nanging kena ngopo ora bisa ngrampungi perkarane dhewe malah njaluk Sraya Rana rene
cabang bayi seabang arep mbok mungsuhke buta. Ora, aku ora nglilani. Aluwung aku ae sing mungsuh kala praconak wadya balane. Pekulun menapa lumrah lamun to jabang bayi kang tesih abang dipun mungsuhaken dening para denawa. Ya kulub, aku ramaido apa sing mbok rasake. Nanging coba lelakon iki sawangen nganggo netra kawicaksananmu. Bejo kemayangan dene anakmu tetuko bakal ditatar dening para dewa lan besok bakal dadi satya linuwih lan luhur lho. Mula dina samangko atma jamu sitetuko tak jaluk lan pinercaya dadekne jagone dewa. Bumi kuncang kanjing angin kelap-kelap katon lir kincanging sang mawe gandrung Bujleng iblis laknat padha cek-cekan. Yen nganti Batari Supraba ora diulungake, kayangan Suralaya kelakon tak dadekne Karang Abang. Sekipu. Panyune ratu Gustimu bakal dituruti nanging ana pitukane. Jaluk Mas Pirang Gunung Gustiku bakal nyembadani. Dudu Mas Picis Raja Brana ya Sekipu. Lamun jeneng kita bisa ngasorake jagone Dewaya Tetuko iki, Supraba kena mbok go bali endi bayine. Para gage tampanana Sekipu.
Wah, edian ngece. Yo, po. Ah. Wah, iya. Ah. Ah. Wah, lata payo boy. Hey. Payo boy. Tak cakot malah guyu, tak kudang malah kaya dililing. Aku lawan bayi yen menang ora kondang, yen kalah malang wirang. Dewa, dewa. Golekno jago sing sak bobot tanding lawan Sekipu. Bayine gedhekno, dewa. Wes maraina semubang Hyang Aruna kadinetrane uga rapuh sabdane kanggo kilore anikara sageten kene tunganing kunglir buku sing dene pancoi. Bromo Patih Sekipu semune kamigilan kranding lawan Jabang Tetuko iki. Mula kang mangkono Jabang bayi iki bakal ulun jadi ndak godhog ana ing kawah Candra Dimuka. Mula kang saka kuwi kanthenono pusaka kahyangan kang ampuh karben bisa dadayaning santosaning Babang bayi Tetuko iki. Sendika ngestaken dawuh.
saking jroning kawah Candra dibuka. Maweh Prabu sumunar kaya kencana. Mangkono tetuko wis katon dewasa gagah prakosa godhek wok simbar jaja. Trampang gumbalane melang-melang dadane sak tebok jembare. Wis jangkep busana kadewatan ingkang anggregane wingit wibawane sang satriya Dirgantara. Ragamu kebak ing pusaka ampuhe para dewa ngger. Mula Sang Hyang Jagat Girinata paring kanugrahan jeneng. Kanggo jeneng kita yaiku Raden Gatotkaca. Sing maknane yaiku punjering karosan, punjere karosan ngger. Dina iki kayangan Suralaya peteng dedet lele mengan candrane. Amarga naruhara gedhe yaiku pangamuke ratu Giling Wesi lan Pati Sekipu. Jeneng kita wis kepilih dadi jagone dewa. Mula enggal rampungana prahara iki ngger sendika ngestaken dawuh. Ana satriya gedhe dhuwur brengose sak kepel bagus kaya Pak Haryanto. Ayo sopang dadi jenengmu. Capang tetuko ya Gatotkaca jagone para dewa. Wolah salah. Kowe bayi dek wau wis gedhe. Yo dasar kepara nyata. Ayo maju kemah-kemah rimpahmu.
Yo. Oh. Yo, awas. Hut. Ya. Hut. Patah sirahmu ayo. Ya. Wah. Ya. Hey ho ha ho, hey ho ha ho, hey ho ha ho, Yo. Wesian. Waduh. Loh. Oh. Ayo. Sampak tuh. Ah. Aduh. Wes. Oh, ya. Aduh. Wedan. Wah! Waduh! Wah! Waduh, keparat iso mabur bocah. Aduh! Yung! Woi! Yung! Patih sekipu. Jagone dewa. Sobang dadi jenengmu. Gatut Kaca Tatuko. Belakno patine pat. Iki yo Tatuko kang dadi lawanmu. Buh. Gede, dhuwur, bagus tenan iki. Yo, ayo. Ah. Oh. Ah. Yo. Para pracana dadi tandingmu karo Kaca. Loh,
Aduh. Oi. Oi. Aduh. Ya. Wow. Oh. Aduh. Ai. Panjenenganipun